Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil mustafa alhamdulillah. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bil ulumi wad darin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du nggih. Wa ba'du lan sawise fil fatawa al-madhkurah nggih. Al-madhkurah ngoten. Ya keterangan yang di atas. Wa ba'du lan sawise al-madhkurah fa inna mukasata min ingsun iku naqulu ngucap sapa ingsun tegese Mbah Halim Masum memandang bahwasanya beliau dawuh ngeten di ulaika fa inna mukasata min ingsun iku naqulu ngucap sapa ingsun di ulaika maring pira wong akeh alladzina tegese wong akeh yang nauna kang padha nyegah tegese nyegah tidak mau ziarah antipati yang nauna kang nyegah sapa annadina ziaratal kuburi ing ziarah kubur. Mbah Maksum, Mbah Ali Maksum itu berpesan bahasanya atau berpesan bagi orang-orang yang tidak mau ziarah, anti terhadap ziarah kubur. Beliau berharap narjukum mengharap sapa ingsun ing sira kabeh antaqra ing ento maca sapa sira kabeh ento maca tegese berpikir secara dalam, berpikir secara luas ento maca sapa sira kabeh hadza ing ikilah kitab tegese kitab hujah menika litarau terapun bisa ngerti sapa sira kabeh terapun bisa ngerti sapa sira kabeh bi anfusikum maring atau kelawan awak sira kabeh bi anfusikum kelawan awak sira kabeh anakum satamne sira kabeh iku fi watin ing dalam jurang ketahuilah bahwa kamu berada pada satu jurang. Wadinul Islam utawi agama Islam iku fi wadin ing dalam jurang akhara kang weneh. Tapi wadinul Islam utawi agama Islam iku fi wadin dalam jurang akhara kang weneh. Ada jurang-jurang yang banyak, tidak hanya satu. Wa la'allakum lam nasra kabeh iku idza ra'aitumuhu. Nalikane ngerti sapa sira kabeh ing dinul Islam. Kelakton mongko mengo sapa sira berpaling sapa sira menghindar sapa sira amma saking barang antum kang utai sira kabeh iku alaihi ing atase apa isinya minta remitil kala ziarah bayane sanging ngaramake mengharamkan ngaramake mengkono ziarah Saya tadi beli rujuknya ke dinul Islam atau di garis miring wadin juga bisa jurang. Ada jurang itu harus dihindari mesti. Isinya jurang tadi mengharamkan ziarah.
Asyadda tahrimi kelawan banget haram, kelawan banget haram. Jadi orang yang antipati terhadap orang ziarah itu wis harame, cara mengatakan haram wis pol-polan, ya. Sangat wis sangat besar cara mengatakan haram. Wal nadrilan ningali tegese memandang sinis, ningali ilaman maring wong yuji kang memperbolehkan, kang ngolehake sapa man ing ziarah, kang ngolehake sapa man ing ziarah. Jadi kalau ada orang yang ziarah itu dipandang sinis, au yaf'al wa utawa agawe sapa man ing ziarah, utawa agawe sapa man ing ziarah bi'ainil ihtikar kelawan pandangan nyepeleake, kelawan pandangan menghina, kelawan pandangan nyepeleake menghina, wal istira lan tegese padha nyepeleake, ngino, remehake, wa tasmiyatihi lan ngarani ingman, ngarani ingman. Arti orang-orang yang tidak suka terhadap orang ziarah itu memberi julukan kepada orang-orang yang senang ziarah. Wa tasmiyatilan jenengi atau ngeremehake, ya. Jenengi memberikan apa ya, gelar, tapi gelar sing sifatnya ngeremehake atau paring gelar. Wal istira lan ngremake wa tasmatilan paring jeneng ingman kuburan ing ahli kubur. Dadi piye ana istilah sarkop, ya, sarjana kuburan, bener. Jadi wong-wong NU di wong sing seneng ziarah iki di remehake, dikai gelar atau dikai panggilan sebutan sarkop, sarjana kuburan. Fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Fala haula ora ana daya kekuatan, ora ana daya upaya gumansul kekuatan, ora kekuatan gumansul illa billah sapa Allah al aliyan hur al azim kang agung sapa Allah. Falamma asyadda mukon nalika mes banget, falamma asyadda jahalakum lan sata lan banget apa iku, duh banget bodoh sira, terlebih apa benar-benar bodoh. Lan banget kebodohan sira bimadaibil muslimin kelawan dalane wong Islam, kuliah sekabeh madahib. Jadi orang-orang yang madaibil muslimin itu dikatakan oleh mereka sesat, bodoh, padahal dia sendiri yang bodoh. Fahiya uti madaibil muslimin iku tujizu menang atau memperbolehkan sapa madhahibil muslimin dan ziarata ing mengkono ziarah wa tasruan nerapake sapa sira, nerangake sapa sira li zairi maring wong kang kok sira keliru, nerangake sapa madhahib, nerangake sapa madhab li zairi maring wong kang padha ziarah adabah ing tata kramane ziarah, adabah ing etikane ziarah. Jadi madhabil muslim itu sudah punya cara ziarah yang benar, karena ada sopan santunnya, ada etikanya, ada adabnya. Wa jalakumlan nerangake ing kebodohan sira kabeh, nerangake ing kebodohan sira kabeh bi sunnati Rasulillah
kelan sunnah Rasulullah SAW. Mereka salah dalam mengartikan sunnah Rasul. Padahal fa'inna muka saat temen Rasulullah iku ziarah ya ziarah Kanjeng Nabi, iku ziarah ya ziarah sapa Kanjeng Nabi al-kubra ing kuburan. Kanjeng Nabi mawon ziarah kok mereka sampai mengatakan ziarah itu haram. Berarti dia orang-orang yang mengharamkan itu tidak tahu akan sunnah Rasul yang sebenarnya. Binasikan awak dhewe Kanjeng Nabi, binasikan awak dhewe Kanjeng Nabi. Sakwise Kanjeng Nabi ziarah, Nabi juga memberikan pengetahuan. Wa alamalan mulangi sapa Kanjeng Nabi, ngajari Kanjeng Nabi, mulangi sapa Kanjeng Nabi ashabu ing pira-pira sahabat Kanjeng Nabi. Nabi memberikan edukasi kepada para sahabat kaifa yazurunaha, hale kaya apa ziarah sapa ashab ing ziarah. Hale kaya apa ziarah sapa ashab ing ziarah. Kama alim ta kaya orang ngerti sapa sira. Kaya orang ngerti sapa sira. Wa tabi'u lan manut ing sapa iku juhala ala dalika yang ngatasi mengkono ziarah, amat ngatasi mengkono ziarah. Kama alim tak kaya ngerti sapa sira tepan manut apa sira. Lan manut ing ya Allah manut ing nggih madhahibil muslimin ala dzalika tasim mengkono ziarah, ala dzalika tasim mengkono ziarah. Kalau kamu tahu kamu pasti ikut terhadap madhahibil muslimin yang memperbolehkan ziarah. Dzalika temu kullu dzalika kullu hadil umat saben-saben mengkono ikilah umat utawi saben ikilah utawi saben-saben ikilah umat min adihim saing zaman sugenge Rasul wal ashab Rasul insyaallah min adihim saing zamane madhahibil muslimin lil yamin maring ikilah dino amin adihim saing zaman madhahibil muslimin lil yamin maring dino wa hadhihi ikilah nasihat mau'idah iku kutubul ulama catatane ulama iku kutubul ulama Hanafiyah catatane ulama Hanafiyah wa Malikiyah lan Malikiyah wa Syafi'iyah lan Syafi'iyah wa Hambaliyah lan Hambaliyah wa ghairim lan liyane kabeh mau wa ghairim lan liyane Hanafiyah Malikiyah Syafi'iyah Hambaliyah dia kelawan hadhihi pikiran hadhihi bayanudul ziarah tur nerangake mengkono ziarah tur nerangake mengkono ziarah dalam kitab itu diterangkan tentang ziarah wa kadzalika kana mengkono kutubul ulama wa kadzalika iku kaya mengkono kutubul ulama tawawi sunnati utawi buku tindak lampai Kanjeng Nabi, buku tindak lampai Kanjeng Nabi, dawawi sunnati nabawiyah, buku catatan tindak lampai Kanjeng Nabi, buku catatan tindak lampai Kanjeng Nabi, perjalanan hidup Kanjeng Nabi. Muf'amatun tur kang lengkap apa dawawin dalam kitab itu, dalam kitab penjelasan tentang perjalanan hidup Kanjeng Nabi itu sangat lengkap.
di mana ada apa bibayani jawazia kelawan nerangake wenangi ziarah, kelawan nerangake wenangi ziarah, ada keterangan tentang diperbolehkannya ziarah. Wan nadbi bahkan sunnah, wan nadbi lan sunnah ilaiha mari ziarah. Wa kaifa takun halika ya ono apa halika apa ono apa ziarah. Wa kaifa takun halika ya apa ono apa ziarah. Wa manutu sapa Qur'an berpandang apa berpendapat sapa man. Di Qur'an ningali sapa man kula hada inkillah sampeyan ikilah apa ini ziarah nggih summa anggarahu nuli ingkar sapa man ing hada nuli ingkar sapa man ing hada fala hinatan mangko ora ana rekodaya, mangko ora ana upaya, mangko ora ana kekuatan, mangko ora ana rekodaya iku lan kita fihi ing dalem man fi ing dalem man. Maka kalau ada orang yang berpendapat atau punya kegigihan dalam pendapatnya bahwa ketika dia melihat orang yang ziarah dia ingkar summa angkaro tadi ya, dan kita tidak bisa memaksa untuk mereka mengiyakan atau menyetujui atau senang ziarah karena sudah saking antipati ziarah ya falahi latala nafi, kita tidak punya kemampuan untuk memaksa dia untuk paham ya wis, karena memang sudah jalurnya dia nggak mau ziarah ya. Tugas kita ya sebuah amru ila rabbihi wa amru ta perintahe utawa masalahe man mau masalah man sing ora gelem ziarah ya wis masalah mereka. Wa amru ta masalah man iku ila rabbi den balekake maring Gusti Allah, den balekake maring Gusti Allah pengirane man. Wallahu alam. Jadi kalau ada orang yang seperti itu ya kita nggak bisa nggak usah ngupo memaksa berupaya keras untuk kudu paham kudu gelem ya wis nggak bisa karena memang pendapatnya beda. Al misalu sabi utai misalkan kaping gitu iku hal fil qabri naimun apa ta iku ing dalam kuburan naimun utawi anu kenikmatan wa adabun lan siksa angkara ingkar sapa angkara ingkar adab al qabri ing siksa kubur wa naimalan kenikmatan kubur sapa unasun wong akeh. Jadi ada orang yang tidak percaya akan adanya siksa kubur, akan adanya kenikmatan kubur. Orang-orang ini yang tasibun akan podo keturunan sapa nas ilal Islam maring Islam. Mereka adalah orang Islam sendiri yang malah tidak percaya adanya siksa kubur dan kenikmatan kubur. Waqad barhanulan teman-teman gawe dalil sapa unas fi ingkarin lan ingkare nas hada ikilah adabul qabri wa na'imahu ala jalin ing atase kebodohan fahisin kang fasik kang cupet ya, kang kerdil, kang fasik, kang cupet bidini kelawan agamane unas. Jadi orang-orang yang ingkar, yang tidak percaya akan adanya siksa kubur, nikmat kubur, mereka punya dalil, itu pun dalil yang karena kebodohannya sebenarnya, dalil yang tidak tepat. Dia hanya ngotak-ngatik lewat akalnya. Mosok iso ditakoni wong pitik mati ya wis dadi balung. Ya gak wedhus mati ya wis dikubur ya dadi balung. Mosok arep entuk nikmat dan siksa kubur. Ya, itu kebodohan mereka akan dangkalnya agama. Fahisin bidinim. Di
cepet bitinim kan agamane nas. Fa innal kitabah muka sak temene Al-Qur'an wa sunnah lan sunnah iku natikoni ngadep nerangake kamus nulis ya iku natikoni ngadep apa nulis apa kitab sunnah bimakalan barangnya kuno kang ana apa fil qabri dalam kuburan min na'imin bayani masa kenikmatan kubur wa adabin nan siksa kubur. Sudah dijelaskan dalam Al-Quran dan Sunnah akan adanya keadaan kuburan. Dalam kubur itu ada nikmat, ada adab. La yajru kang ora wani ing ora wani ing ma'ala ingkari ngatasi ingkari man sama muslimun wa muslim ora wani ing man ya ora wani ing man ala ingkari ngatasi ingkari man sapa sing ora wani muslim wa kan maring lan ngalap maring sira al bayana ing keterangan Qala di sebuah Rabbuna pangeran kita azza wa jalla fi kitab min kitab Allah an-naru taimun musuh tainar tekini iku ya radinaten cawisake disiapkan apa nar aleng tase Fir'aun wa ma'an ma'ahu udwan ing dalam esa wa asyanan sore wa yauma taqumu sa'ah wa yaumalan ing dalam dina taqumu jumeneng apa asatu kiamat ketika kiamat terjadi adkhilu manjinga sapa sira kabeh ala Fir'aun keluarga Fir'aun asyadal adab kelan banget siksa. Kalau sudah ada kenyataan seperti ini dalam Al-Quran masuk ceru paham afhamatna apa tawis memahami apa wis memberikan kefahaman apa wis paring kefahaman apa fa'il ini muring afhamatna apa terus paring kepahaman ing kita apa hadil ayat ikilah ayat tegese bukankah ayat ini sudah memberikan kepahaman kepada kita bahwasanya anna Fir'aun asatamini Fir'aun wa qawman qawmi Fir'aun bola-bolane Fir'aun iku yuraduna bakal den cawisake den lebokake den cawisake bukan den cawisake den soake wis cawisake padha lah den cawisake alaiha ing atase ing atase Fir'aun wa alaihi tasinar atau sa'ah huduan ing dalam isa wa asyaman sore wa hadal ardu taikilah ard none sing dicawisake mau iku layu ora sepi ima yakuna ana kane ana apa adab iku layu ora sepi apa hada imma ayakuna inda ono kalane ono apa adab iku fi dunya dalam kubur fil qabri dalam akhirat atau dalam kubur fi dunya dalam dunia fil qabri atau dalam kubur ya usti imma ayakuna apa inda ono apa adab iku fi dunya dalam dunya fil qabri atau dalam kuburan fil akhirati atau dalam akhirat. Jadi yang namanya siksa itu bisa jadi di dunia, bisa jadi di kuburan, ada juga yang pasti di akhirat. Ada 3 tahapan. Amma fit dunya napun utai dunya iku falam yakun mengko ora ana apa. Fit dunya atau adab apa iku falam yakun ora ana apa dalika mengkono meno adab iku kan kelawan halim mesti bukan ya artinya tidak pasti wa amma fil akhirina bunutai
adab ing dalam akhirat ana pun te adab ing dalam akhirat iku fal ayat mengko tawi ayat iku takul ngucap apa ayat isarahatin kelawan jelas tubayinu lan nerangake apa ayat nerangake apa ayat halahum ing situasine ing keadaane adab miru halam ing situasine ing keadaane Fir'aun wa qaumuhu Fir'aun wa qaumuhu hunaka indal makilah ayat hunaka indal makilah ayat. Jadi ayat ini sudah jelas akhirat nanti dalam akhirat di akhirat Fir'aun dan bola-bolanya Arab disiksa. Itu amma fil akhirah al ayah sarahah jelas. Wa yawma taqumu la indal makilah dino taqumu jumana apa satu kiamat adkhilu ing ayat adkhilu tiksi ayat iku ayat adkhilu manjing sapa sir kabeh ala firhi ahli Fir'aun asadul adabi kelawan banget siksa. Idan nalikani udkhulu hadil ala Fir'aun idan nalikani adkhilu ala Fir'aun idan nalikani adkhilu ala Fir'aun hadal ardu util utawi ikilah ard iku laisa arana apa ard iku fil akhir dalam akhirat wa idan dafa lana likane ora anu nalikane ora ana apa ayyukuna itu ana apa hadal ard iku fi dunya dalam dunya untuk siksa idan dafa nalikane ora ana apa ayakun apa insyaallah apa hadal apa ayakun insyaallah wa idan dalna gane orang apa ayakun ento apa hadal ardu iku fi dunya wal akhirat ta'ayyana maka dadi jelas maka dadi tertentu apa ayakun ento apa adab apa ayakun ento apa adab iku fil qabr dalam kuburan. Kalau siksa tidak ada di dunia, kalau tidak ada di akhirat pasti juga ada di kuburan, tentunya ada di kuburan. Wa hadza dzikrillah wa hadza dzikrillah fil qabri sampingi pasung ayakuna fil qabri wa hadza dzikrillah fil qabri ku dalilul kitab dalili Al-Qur'an ala mangdase barang nangkul kang wis ngucap sapa ingsun ing ma. Jadi jelas dalam Al-Qur'an sudah ada tentang itu. Amma sunnatu ta sunnah saya jelas. Iku fawarta mengko tumeka minha saing sunnah. Iku fawarta tumeka minha saing sunnah apa sun suci asiran kang akeh. Banyak sekali sunnah-sunnah sahih yang menjelaskan tentang itu. Ya dulu kan nuduhake menunjukkan ya dulu kan nuduhake apa sunnah ala dzalikal ma'na atase mengkono arti ing atase mengkono makna. Faqad ruwa mengkata menurut sebuah Syekh Nisan al-Bukhari nyatan Bukhari Muslim wa Nasrim Nasai amar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kharaja mi sabakan Nabi kadama gharbat ing dalam sawise terbenam apa asamsu srengenge ketika Nabi medal saking dalemipun di waktu huruf menjelang maghrib sore fasami amaka midanget sapa Kanjeng Nabi mendengar sautan ing swara faqala maka ngucap sapa Rasul faqala maka dawuh sapa Rasul Yahudu tu'adzabu fi qabriha Yahudu utawa wong Yahudi iki iku tu'adzabu lagi disiksa sapa Yahudi iku tu'adzabu lagi disiksa sapa Yahudi fi qabriha dalam kuburane Yahudi. Nabi diberi keistimewaan oleh Allah bisa mendengar dibukakan oleh Allah bisa melihat, bisa mendengar siksa orang Yahudi yang ada dalam kuburan.
Adewe ra ngerti. Nek ade ngerti ora mampu. Sama lewat kuburan padha bengok-bengok kabeh. Bingung. Warawan ngriwatake sapa nase muslim ana sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala disebut Kanjeng Nabi laula anta tabanu lamun ora mendem sapa sira kabeh lamun ora mendem sapa sira kabeh la ta'utu mongko yen denjungake sapa ingsun ayusmiakum ing yen to aweh krungu sapa Allah ing sira kabeh ayusmiakum ing to aweh krungu sapa Allah ing sira kabeh adzabal qabri ing siksa kubur. Kalau toh kepingin tidak dipendam, ya Allah akan memberikan kemudahan. Allah memberikan kuasa kepada kita bisa mendengar orang-orang yang disiksa. Ziyadatun utaiki ku ziyadah rawal ngriatik sebab muslim anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ku baina mahuma andarni utawi nabi ku fi haidin ing dalam kebun kang den pageri ing dalam kebun kang den pageri li Bani Najjar maring Bani Najjar. Nabi pernah masuk ke kebunnya Bani Najjar yang dipageri. Ala baghlati ing atase tetep ing atase netep apa iki? Baghlahnya apa? Mas kamus goreng mas kamus. Netepi Allah. Nih. Nah, ini. Buat. Nggih. Pedes po, pikul. Bakal. Di muhala bakal ngasih keledai Kanjeng Nabi, tegese Kanjeng Nabi tasih tenginggile keledai dereng mandap. Ala bakal tingatan tepi ngatasi keledai Kanjeng Nabi wanana kita para sahabat iku mau sartane Kanjeng Nabi. Jadi ngelewati kebune Bani Najjar Nabi di atas keledai. Idh haddad nuli anteng apa bakhalah bi kelawan insyaallah kelawan Kanjeng Nabi fakatul muqaparak apa bakhalah ikutul kihi ikutul kihi apa jenenge nemoni apa baklah ing Kanjeng Nabi ikutul kihi nemoni apa baklah ing Kanjeng Nabi wa idan nalikane kene panggonan kuburun utawi Waidana itu ikun nalikane panggonan kuburan. Waidana ikun nalikane haid di sini niku ning kebun mau berada di kebun di kuburan. Maqala mengkoda sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
manut sapa ku ya'rifu ngerti sapa man ashabah hadil kubur ing wong kang duwe iki la kuburan. Kanjeng Nabi tanggal maring sahabat. Iki kuburane sapa iki? Pakola mengkonsep sapa rajul wong lanang ana te ingsun iku Arif. Kula ngertos Kanjeng Nabi. Ana te ingsun iku Arif. Pakola mengkonsep sapa tanggot sapa Kanjeng Nabi. Pamata mongko kapan mati sapa wong? Pamata mongko kapan mati? Sapa haula nggih. Muri-muri. Pamata mongko kapan mati sapa haula mungkon kaum. Pakala mungkon jawab sapa ashab para sahabat. Mati sapa haula. Mati sapa haula fil isyraq yang dalam kemusyrikan yang dalam nyekutake yang dalam kemusyrikan. Faqala mongko jawab sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna hadhil ummah saat menaiklah umat iku tebetal den lagi den coba sapa umat lagi den coba sapa umat fi kuburan dalam kuburane yang dalam kuburane hadhil ummah yang dalam kuburane hadhil ummah falaula alla dada panu mongko lamun ora mendem sapa sira kabeh mongko lamun ora padha mendem sapa sira kabeh la tautu mongko bakal dong nyuwunake sapa ingsun Kanjeng Nabi mongko bakal nyuwunake sapa ingsun Kanjeng Nabi Allah ing Allah ayasmiakum ing ento paring krungu sapa Allah ing sira kabeh ayasmiakum ing ento paring krungu sapa Allah ing sira kabeh min adabil qabri sanging siksa neraka alladzi asma kang krungu sapa ingsun ing adab alladzi asma kang krungu sapa ingsun ing adab. Kalau memang ini sampai tidak dikubur yo kabeh sira tak dongake iso krungu siksane kubur. Wa hadzal hadis lakilah hadis muakkidun naukiti mengukuhkan menguatkan apa hadzal hadis lima mari hadis qabla saat durunge ikilah hadis lima mari hadis qabla saat durunge ikilah hadis qala li subhanahu wa ta'ala wa subhanahu khani Tirmidzi nasi wa Abu Dawud anu saat mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam kumara liwat sapa Kanjeng Nabi ala kabarane dasi kuburan loro lewat Kanjeng Nabi lewat kuburan loro faqala mengko sapa Kanjeng Nabi innahuma tegese memberikan penjelasan innahuma satamna kabarayani innahuma satamna kabarayani iku la yu'adzabani laki tiksa karone apa kabarayani iku la yu'adzabani laki tiksa apa kabarayani ma yu'adzabani lan ora den siksa apa kabarayani fi kabirin ing dalem dosa gedhe ing dalem dosa gedhe ay fi nadrinas dalam pandangane manungsa ama ahad mana benda selajene kabara ini iku bakana mongko ana apa ahad iku bakana ana apa ahad iku yamsi melaku apa ahad bin namimati kelawan adu bin namimati kelawan adu ya umpat wa amal akhirana bunutai kang ana iku bakana mongko ana apa akhir iku ora sati ora gawe tetep ora nutupi sapa akhir mimbali saking bawali akhir saking uyu akhir tegese nek uyu sembarangan sumada anulin dongake sapa Kanjeng Nabi biasubin kelawan pelepah kurma kelawan pelepah kurma rodbin kang isih teles apa asibin pasaka mongko mecah dadi loro sapa Kanjeng Nabi ing asib mongko mecah dadi loro sapa Kanjeng Nabi ing asib isnani kelan dadi loro bagoro samongko nancepake nancepake sapa Kanjeng Nabi ala hadza ing atase iki asub waidan kang siji
wala hadalan rasikilah asuk wahidan ing kuburan siji wahidan ing kuburan siji wala hada wahidan. Jadi kurma mau tangkai kurma dibelah dadi loro terus ditancapke masing-masing kuburan. Oh kising apa potongan pohon atau ranting kurma ditancapke ning kuburan siji ne sing loro ya dikubur apa ditancapke ning kuburan siji ne. Summa qala nuli dawuh saka Kanjeng Nabi la'alahum nawa di mau asibin rupane apa mau pelepah kurma la'alahum nawa asibin iku ya kafabu bisa ngendengake jelas sing ngendengake Gusti Allah ngendengake apa asud anhum sanging kabarane malam ya biasa selagi isih teles apa asibin bodoh atau isna ini ya bodoh malamnya biasa nalikane isih teles apa isna ini dadi pelepah kurma sing dadi loro kuwi cek teles Kanjeng Nabi dawuh selama ini masih teles maka dia dapat keringanan siksaan. Wa rawani riwayat sebab Tirmidzi an-Hari Anhani sanghani maula sayyidina kan dadi bendarane sayyid kita Muhammad radhiyallahu anhu anna sayyidina Utsman satune sayyidina Utsman radhiyallahu anhu iku kana sapa Utsman iku idza waqafa nalikane jumeneng sapa Utsman ala qabring rase kuburan dadi nalikane sayyidina Utsman ngatik ning dhuwure kuburan apa yang terjadi maka mongko nangis sapa Utsman mongko nangis sapa Sayyidina Utsman hatta bala sehingga teles apa lihiyatu janggote Utsman sehingga teles apa lihiyatu janggote Utsman delok keadaane wong sing kuburan ini nangis. Jadi kepekaannya sangat luar biasa. Adewe iso nangis jarang. Apa nangis nanti ning dhuwur kuburan ning sami kuburan kok nangis terharu ya ora sikurku kecocok ri ora nangis kaya iki atadkuru amata iring sapa sira kira den sabake lahum maring Utsman ditakoni kalih umihani atad kura poto eling sapa sira al jannata ing swarga wan narolan neraka wala tabkiran ora nangis sapa sira wa tadkurulan eling sapa sira al qabr ing kubur fatabki mongko nangis sapa sira jenengan iku pripun ketika disebut nama surga neraka jenengan mboten nangis ketika disebut nama kuburan jenengan nangis maqala mongko menjawab sapa Utsman bin Affan ini sak temen ingsun iku sami tukurung sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hali dia sapa Kanjeng Nabi aku nangis wae Nabi pernah dawuh ngene. Al-qabru ta kuburan iku awalu mazin awal panggonan. Di pos pertama sing dilalui itu kuburan sih. Sadurunge surga neraka. Iku awalu mazin nggon panggon apa? Awal nggone panggonan. Awal panggonan pertama kali ditempati itu kuburan mimmanazil akhirah saking pira-pira panggonane akhirat. Jadi ada beberapa stasiun-stasiun, ada beberapa pos-pos yang harus dilalui. Nah, pos pertama ki kuburan. Fa inna jamu kanane namun selamat sapa wong ya. Sapa wong minhu saking kubur. Maka kuncinya begini.
mlebu ning kuburan kok selamat, ya enak, dapat kenikmatan. Maka dampaknya bagaimana? Fama ba'dahu, fama mongko te barang tegese panggonan selain kuburan. Fama mongko te barang ba'dahu sawise kubur iku aisarun luweh enteng, luweh gampang, luweh enteng apa minhu saking kuburan, maka berlanjut akan menjadi enak, nyaman, tenang, selamat karena dari awal sudah selamat. Tapi soalnya wa illam yanju, namun orang selamat sapa wong minhu saking kuburan. Tapi ketika gerbang pertama, pintu pertama, pos pertama kuburan kok wis ora enak, ora selamat, itu adab. Ya fama ba'dahu asadu min, fama ba'dahu mongko ta barang ba'dahu sawise kuburan, ba'dahu sawise kuburan iku asadu luwih banget apa minhu saking kuburan. Maka kalau yang pertama aja sudah tidak selamat, maka yang selanjutnya, pos-pos yang selanjutnya neraka itu maka lebih dahsyat lagi siksaannya. Wa sami turang kurung sapa ingsun ing Kanjeng Nabi, yaqulu alidha sapa Kanjeng Nabi, wa ma ra'aitu saya Mas. Wa sami turang kurung sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Karena tadi di atas ada inni sami itu Rasulullah. Wa sami turang kurung sapa ingsun ing Kanjeng Nabi aku ada sapa Kanjeng Nabi. Mara itu orang ningali sapa ingsun mandoron ing panggonan ningali kotub babar belas. Sama sekali tidak pernah ada yang saya lihat suatu tempat illa wa qabru kejaba te kuburan iku aftau luwih elek apa kubur minus sang kuburan. Tempat yang paling jelek, yang paling ngeri adalah kuburan. Ziyadatun wa ta'iki tambahan rawang wa tasawun majun ispadani hadis hanahu ispadani hadis wa kana sapa Utsman radhiyallahu iku idara analikane para sapa Utsman adan ing suci yang sirna kang padha manggon sapa ahad kang padha manggon idara analikane weruh idara analikane weruh sapa Wakil ana sapa Utsman lan iku idara analikane weruh sapa Utsman nalikane weruh sapa Utsman adan ing suci yang sirna kang temurun sapa Utsman ing ahad kang leren temurun sapa Utsman ing ahad al kubur ing kuburan ansata kang luwih banget ansata maca iki sir ansata maca iki sir sapa Utsman maca iki sir sapa Utsman tegese ngene Utsman bin Affan ketika berada di kuburan seseorang berhenti di situ. Utsman bin Affan itu membaca syiran fa'intan juminha tan juminti adimatin wa illa fa'inillah ikhalukan najiyah. Berarti bahar basut fa'intan bukan bahar basut bahar kiake ada bahar tawil tawilun lahu duna fa'intan juminha tan juminti adimatin tawilun lahu duna wa illa fa innila ikhaluka najya. Berarti iki bahar tawil. Nak bahar basit innal basita ana meneh bahar apa? Bahar qasr.
nak bahar mari ora ono. Fa'in tanjumuka selamat namun selamat sapa sira minha sanging kuburan fa'in tanjumuka lamun selamat sapa sira minha sanging kuburan tanjumuka selamat sapa sira mongko selamat sapa sira min di adimatin sanging dinane kang agung tegese tahapan berikutnya lebih ngeri kalau kuburan itu sudah kena siksaan. Selamat ya. Minimal saking siksa, saking dinane kanggo. Gini. Kalau kuburan itu sudah selamat, maka yang belakang selamat itu. Wa ila lamun ora tanju tegese kalau tidak selamat bagaimana? Fa ini mengko satamun ingsun iku la ikhaluka ora mingu sapa ingsun ing sira. Ora mingu sapa ingsun ing sira najin hale wong kang selamat. La ikhaluka mengko ora ming tegese ora ngosongake ingsun ing sira najin hale wong kang selamat, tidak mampu untuk melihatnya. Warawalin kata saya riwayat sampai Ibnu Majah Anas ani bar saya bar bin Azib radhiyallahu anhu kebari kita sapa Allah anum saya nas wala ana dawu sapa Imam Barok bin Azib kunana sapa kita iku man Nabi sallallahu alaihi wasallam fi janazatin ing dalam jenazah. Saya dan Kanjeng Nabi berada di tempat yang ada jenazahnya. Fajalasa mangko lungguh sapa Kanjeng Nabi ala sabir qabri ing atase pinggire kuburan. Kanjeng Nabi lenggah ing samping kuburan. Wa bakalan nangis sapa Kanjeng Nabi. Wa abka lan gawe nangis sapa Kanjeng Nabi. Lan gawe nangis sapa Kanjeng Nabi ing nas tegese ngono. Lan gawe nangis sapa Kanjeng Nabi ing nas. Nah Kanjeng Nabi nangis yo para sahabat nderek nangis hatta bala sehingga teles apa asara gulune hatta bala sehingga teles apa asara gulu. Maqala ndo sapa Kanjeng Nabi ikhwani ini misli hadza fa'atu ikhwani utawi telur ingsun iku misli hadza sepadan ikilah perkara fa'aitu mongko itu mongko cawis-cawis sapa sira kabeh tegese harus siap-siap sahih samir wala tazal dzakir ramadu najan fi ghabiril asman sahih samir wala tazal ramadu fi najan. Jadi sahih samir ya cancut taliwondo siap-siap. Kala dia sapa warwang riwayat sapa Al-Bukhari Muslim wa Abu Dawud wa Anas bin Anas wa Anas Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dia sapa Kanjeng Nabi innal abda sa'atan menika walaikum idza wudi'a al-kaniten sale sapa abdun diletakkan di mana fi qabri dalam kuburane abdun wa tawallalan ninggalake anhu saking abdun sapa ashabu bola-bolane itu kanca-kancane abdun berarti pendem ya kanca-kancane mulih ana sak temene abdun iku lasmu yakti krungu sapa abdun khafqa qar'in ing suara keseane sandal khafqa qar'ini alihim ing suara keseane sandale ashab. Jadi serak-serak ke sandal kancane sing pas mulai saka kuburan
kuwi si mayit krungu. Idan sarbu nalikane padha bubaran sapa ashab, nalikane padha bubaran sapa ashab anhu sangking abdun, anhu sangking abdun dadi ninggalake abdun sing wis mati. Atahu bar mulih ditinggal dheweane kuburan selanjutnya piye? Atau mengko nekani ing abdun, atau mengko nekani ing abdun sapa malakani malaikat loro, terus didatangi dua malaikat. Fayu kaidani mongko nglungguhake sapa malakani ing abdun, mongko nglungguhake sapa malakani ing abdun. Fayakulani mongko takon sapa malakani, mongko takon sapa malakani lahu maring abdun. Dilungguhke malaikat, terus malaikat takon maring si mayit kuwi, ma kunta taqulu bi hadzal rajul Muhammadin, ma kunta ora ana sapa sira iku taqulu ngucap sapa sira fi hadzal rajul ing dalem iki rajul Muhammad, nyatane Kanjeng Nabi Muhammad. Mana fi ora pas. Takuma ing apa kunta ngucap sapa sira ing ma. Takul ngucap sapa sira fi hadzal rajul Muhammadin. Apa yang kamu katakan terhadap laki-laki ini, yaitu maksud Nabi Muhammad. Fa ammal mu'minu ana panuta mu'min iku paling iku ngucap sapa min asyhadu annahu abdullah, asyhadu nyekseni sapa ingsun ana sak temene Muhammad atau hadzal rajul atau Muhammad iku Abdullah kaulane Allah wa rasulullah utusane Allah. Pan kono mung ucapake maring abdun, den ucapake maring abdun, den ucapake maring abdun. Den ucapake maring dan ucapake maring mukmin ya, mukmin. Undur ningali sapa sira ila makatika maring panggonan sira minan nari saking neraka, delok tempatmu sing neraka. Abdalaka Allahu bihi maqatan fil jannah. Abdalaka wis ganti ing sira, abdalaka wis ganti ing sira sapa Allah bi kelawan maq'adun finar, pikiran maq'adun minanar, maq'adan ing panggonan fil jannati ing dalam swarga. Oleh Allah dipindah ning swarga karena bisa syahadat. Fa yarahuma mongko ningali sapa mukmin atau abdun ing nar wal jannah, ing maq'adin nar wa maq'adinal jannah jami'an halis sekabehane. Hanya dia si mukmin sing ditakoni mau weruh dua tempat yang sangat berbeda, yaitu tempat satu neraka, yang kedua tempat surga. Wa amal kafiru wallahu a'lam.